Bisri. Kan kok rada langsing saya ngene iki. Ya Allah. Kan olahraga, perlu aku. Apa? Tukunan iki lho, Masku. Mas. Iya, masih anakku iki. Lah bersama aku iki BODO pateni ha ngono ta. Wong iki kudu emas. Loh, iya, tuku emas iki Kan kok keliru, lah atene gedeboli aku. Lah wong aku iki ratune gedebol, lah kon gedeboli. Lek boyo ya boyo anakku tambah kon iku lho. Kon iso aja ngoro-ngoro wong aja golek perkara wis. Iki kok kudu emas. Ya Kon wis iku kon lek ora gelem nuku iso gak usah nyocot. kok atene ngoro-ngoro ya aku. Ruwet. Oh, dompol ajane bedesri iki. Gak iso are diakali. Sopo maneh ya tak akali yo. Oh, mak lampir tak akalane. Mak, Lapo dapuranmu rene? Ini nyari duit ya? ora aku kate nyaur utang. Ngaren kon. Iya. Oleh apa kon? Iki lho masih anakku, Mak. Iki regane ya 2,5 juta. Utangku lek 2 juta. Kan susuk 500. Wis sampean PA iku gawe Apa kok tambah. gak kon dolak suratnya ndi? Gak ada surat. Yo ngene iki. Lho. Delokno iki Mas asli. Ngene kok, lek kira ana kokote iki nandi iki. Ya sayang gak ono kokote, Mak. Gak apa-apa tapi kok didol payu kok. Temenan iki Iya, 2,5 juta rong sampe tak tambahi 500 iku lho, sampe susuke sampe pek yo. Ya wis sampean dol ae. Temenan iki kon kek aku ah. Iya. Ya wis, suwun ya. Aku kan gak blebes. Gak duit aku, mari Iya. kira atene aku ngutangi dapuranmu. Ya aku gak utang sampean saiki, Mak ya. Ini gak tau. Yo. 2 juta dadi 2,5 juta rek. Lumayan ta, mari kita ke nang pasar tak tambahno gelangku iki kok. Alhamdulillah kena wong tua iku ACC ya lek bedesri gak kena digoroi. Ku apok tak akali maneh.